Lah kok nyisih ki lho. Kita sampean ki. Kok cepet men salin to saiki? Loh, kok cepet salin pripun? Pokoke nang tebon-tebon to saiki. Kowe iki sinden saka luar angkasa, kowe iki ra ngerti. Jenengan kalih nika mawon, Mbak. Nenonen. Ayo. Kembang melati, kembang ngeturi. Ayo. Bengi iki kowe iki mbok mesake sing ngendangi kaya bocah padang pasir ngono ki. Ndase wis kaya ndas unta ngono ya melu seneng to kowe iki. Kaya pitik cemani. Goplak iki cukur kaya unta lho. Kowe iki nyanyi yo nembang iki lho tak geke selawatan ngene iki ya. Tak lek mangkok lho. Basa kene apik, basa cengele malah kaya bokong bayi. Ayo kono. Ayo. Yo. Arep muni bokong kethek dhek. Ora aja. Nenonen yo Tuk. Ayo Mas. Di Surabaya. Hop sik. Nek kene nggih jeb-jeban ya sing penak pamane. Di Surabaya. Ngono lho dadi pas karo jepe. Karo jeme. Wah. Aja komburi, pengko komburi tatu engko. Iki pancen pengen petuk dulure ya. Kan ditekok ya. Lah iya. Petuk dulure. Bene, Jarno ini. Irungmu malah gumudi men lho. Gelungan kaya. Di Surabaya. Naik kapal nyebrang kali. Nyapa kowe? Ketoke wayahe ngendok ya iki. Iki ngimbangi sampeyan. Makanya kamu harus cepat tanggap. Tanggap piye lah kok kita kok. Loh, iki bagian dari seni, iki pantomin. Seorang wanita itu kalau nggak banyak bicara, nggak banyak bahasa, gerakan tubuhnya itu sudah memberi pancingan. Kowe kudu iso maca kuwi pantomin sing kudu diwaca karepe Manohara ki piye. Karepe ngono kuwi lho, Cecep. Ngono. Was. Saiki asli apa? Oh, makmek kaya. Aku jane sak mendem-mendem kuwi rada kolu aku. Mas aku. Yo. Di Surabaya naik kapal nyebrang kali ketemu Manohara wajahnya cantik sekali. Aduh, sik. Tuk, anu ajake konslet. Gocana sik. Oh, wis tak omongi tadi. Wis ngene iki lho, tak. Ngene iki sowan Pak Nardi ngisini-sini ngene iki. Ngene iki lho. Mas aku. Ndak ngene iki ngene jenengan kula pun matur jenengan lho Mas. Lho lah iya. Kok mesti anu ngisini ngene iki nggarai Pak Ganong gelo iki ngene iki. Ha wong kumat kok. Obat terus iki lho. Sampai ndang obat kuwi. Heeh. Kuwi lho sing Kok melek. jan mok suntik kok malah cengelih kluthuk lho. Lah, tenang kok. Loro lho atas. Modele kaya nyuntik sapi kaya. Wong kok. Mbak ya ditakoni. Kowe iki ya polah iki yo ndang balik to, Nduk wis kok. Polah randang balik iki yo ngopo ngono lho. Yo. Gandeng ana. Gandeng ana ngono lho. Ditakoni. Sugeng dalu Mbak Yu. Dalu. Tak omong. Ya iki lho, asistene Pak Nardi Ganong sing sok drep tebu ya iki. Sugeng dalu. Dalu bucok kok. Sapa ki suarane gedhi ki sapa ki? Anu tukang jenjon mbok. Ya kaya-kaya aja melu omong kok. Anu sone basnya rada cilik nang Mas iki. Oh ya kontrole bas. Ini ya Nduk.
pripun Kang Mas? Wong bocah apik kaya ngene kok iso kowe iki. Ayo kena cilik. Bengi iki lak ya marak suwanana Pyayi Boto. Injih Kang Mas. Ayo sak kepiye gaduk-gaduke awake dhewe Injih. atur lelipur to, Nduk. Matur sembah nuwun injih Kang Mas. Ora mung awake dhewe ning awake dhewe nempel kamardikan ana ing pakelirane Mas Gareng. Ya. Kaya ana masmu, njur ora aku dhewe. Oh, ngoten nggih. Iya. Sehat ya, Nduk ya. Sehat. Mas base kegeden. Tukang son ki mbok sing anu lho, Basi sing gede. stabil ngono lho. Pas jenenge base ngebase kegeden. Oh iya Si- ngono. Anu wau rawuh jam pinten, Mbak Yu? Jok mau sore. Ya apa ta kuwi? Sampean mau budal jam pinten? Jam 7 Mas. Lah alhamdulillah lah ya ora ana beda apa wae. Alhamdulillah Mas. Mergane lancar. apa tok? Iki rangkaian acara ki wis Oh, nggih. ditata akeh-akeh karo panjenengane Pak Injih, Kang Gano. Mas, injih. Iya. Panjenengan sehat nggih Kang Mas? Ayo sehat to, Nduk. Alhamdulillah. Nyatane dungane awake dhewe padha-padha sehate lah ya. Sami-sami sehat injih. Ya ngono. Wis to sak ora-orane nek wis ditresnani Pyayi kuwi kudu sama-sama menjaga. Nggih. Reputasi seniman kuwi gumantung saka awake dhewe-dhewe. Lah iya, Mas. Apik lan elek gumantung saka gaweane dhewe. Lah iya. Aja sok gawe gelaning liyan. Boten Kang Mas. Mergo nek wis dadi katresnan, kuwi mesti pangan mesti sak paran-paran. Iya. Ping golek jentak jadi tak dudul ten lho. Piye toh? Kabarmu piye? Lah kok malah Iki lho kok iso nyapa suaramu. Sing cilik kok malah kowe iku lho. Pegel aku Mas aku. Mas aku. Oh, masa ketemu aku suarane gedhi yo. Mbak ya. Sehat nggih Mbak Yu. Lah kok bancine iki, Mas? Mosok banci soalian. Mas Kluthuk. Mana? Aku ya kangen karo jenengan kok. Bayo warek. Aku kangen tenan karo jenengan. Lup. Pisan Piye, kas Mas? Cop. Lup. apik iki seneng aku. Bapak Ibu sedayanipun, monggo badhe media dokumen ketek kawin monggo. Kowe kok tak sambung. Aja ketek to ngono. Wong loro aja ora iyak-iyakan ngono kuwi. Mas aku. Mangsane iki lho. Nyapa kae? Wis Nyapa kae? ngomongi to. Takono. Nek masuk angin aja mangkat. Nyapa? Nyapa kuwi? Anu njaluk dibolonyoi ketoke, Mas. Ketoke kesurupan. Iya. Ketoke. Kesurupan kok ngono ketoke. Jak. Ya trainingmu ki lho. Nyapa? Ya, Nyapa? Eh. Iya ra. jarene ape mbok susui, mbok apa? Mbok ombeni susu beruang. Lah iki lah tak pundhutke lho. Lah iku langsung mik susu nyambik. Ya ngisor. Oh, iso susu nyambik iki lho. Kuduke sampean iki ya bersyukur ngono lho, Mas. Nyapa kok cacil sawanen nek kita anu kita sawanen kok guri ngono lho, Mas. Kita Sawanan gundulmu kuwi. biasane wong tuwek iki nek sawanen Wong iki yo masalah ketara kowe. Nyapa? Gak perawatan kowe. Lah ngapa? Susumu pewenguk. Tak suampluk kowe rumah saku. Dosa kok delokok nyaran ngono ya mau bloko lho kowe iki. Masyaallah, Mas. Mas. Iki perwakilan Lah, iya. seluruh waria Jawa Lho, Timur. perwakilan lho, Mas. Lho. Iki operasi mbiyen ning Kuala Lumpur sing Lho. kene. Sing kene kuwi ning gone Malaysia. Nah, Sing kene Malaysia, sing Kene Kuala Lumpur. lho kuwi yo Padha to. Padha. Lho lah iya to nek lak beda nggon. nah pitongkon, Mas. Ngono. Piye? Modele lak yo apik to. Apa ingo-ingo apa? Ingo-ingo apa? Ngapa? Ketagihan. Dadah lho. Gah, ora kere. Pripun Kang Mas? Panjenengan Lah, nggih lho, kangen kalih ora sudi. kula. Ora sudi aku. Pripun? Ora sudi. Kak. Woi. Aman to. Ale, gondelan. Piye ta? Gak. Penak iki lho, terus penak lho jenengan. Iki Wae ono lek penak. selamat nggon pemerintahan yo ngene iki. Yang apa? Iki nek ngurus nggon kependudukan ning gone Dukcapil. Nah, Bingung iki. Yang apa? Lho nek gambar kelamine piye?
Tak sewampluk Mas aku. Lah wedok ora lanang ngene ora. Ah, ini profesi kok ya. Kok iso digambar ora digambar, Mas? Jono Nduk. Iki mau dandan yang buri teben-teben nangis kok. Masa lihat yang apa? Nggo kocok gede tuh kayak buri to, kan dandan kalih kula teng buri to. Heeh. Dandan ngene. Aku kok cantik saiki. Sebenarnya kene. Alhamdulillah Wis dadi apik. Dadi apik petundung bareng jatian. Yang apa? Kok sih enak iki? Aku, Mas. Mas. Aku kelakon, Mas. Apa? Uyuh ning tebon-tebon. Nah, ya bener. Ha terus Wih, tebon-tebon apa? buri iki Mas. kanca-kancaku kae lho, bolo-bolo saka Aku ning pemuda. tebonan, Mas. Pripun? Manungku perih. Tak sewampluk. Kene ya Nduk ya. Peri gundulmu kowe iki asine gila nih yo. Lah nyapa? Kowe mau njaluk kancaku to? Heeh. Mas Gunduk terno aku nang tebon-tebon ya. Lah kok dhek pas pipis Mas, aku ning burine. Lah kok sikilku anget-anget apa aku yo ngono. Dhek ning ngarepku. Lah kok lali, rapene rung dicepot. Layune. Pelayune neng buri. Lah tibake kuyuhan to, Mas. Iku anget-anget ki apa aku yo ngono. Wah, kowe ditekuk ta, Lek? Aku terus nggawa HP kok. Terus Taline diuculi terus mudhun ngisor to. Ah. Lah kok dhek ngalih lha iki omah undur-undur gedhi men aku ngono. Tak juatas nan kok iso. Rene. Dirayu, petuk wong wedok ki dirayu. Ora, ya, ya. Aku rayunen Saling aku embungi. gandringen, Mas. Gandrung. cengelmu e. Gandrung. Ya kaya ning toprak-toprak kae lho. Mas aku. Coba ngene. Dirayu, Minor. Contone masku sing bagus iki lho. Lah. Gak kaya sampean kuwi. Oh alah. Padha lanange kemelinti. Mudhun. Ra sembrono lho. Sampean iki ya bagus aja ngono to, Mas. Aku ki sayang karo jenengan lho. Sampean iki ya bagus. Mik meh kok piye? Cuma bagusnya jenengan ki tertunda. Bali ya. Nyapa to? Timbang tak mik neh. Yo rayu nanti. Contohno ana, contoh tuh. Kene. Coba. Pepucane ngati kinarya kendari wangi sabar-sabar ngomong awakku Malah kaya terenggiling. Mas Apa? alung ijolnya dukun pijet mboto ae lho Mas. Lah nyapa lha iki unik lho iki. Iki unik ayu rupane apik awake ning gilani. Lah yang Piye apa? to, Mas? Lah urung diapa-apane molat-molat tok ngene iki ya. Loh, ini namanya action. Iki Orang anak itu iso. punya ciri khas masing-masing. Jalukanku kuwi sing Iya, Mas. halus, Oh, no. teplek, tidak banyak gerakan Oh, tapi betul. surprise. Nah, gitu. halus do, halus. Sing apik Terus tak buak neng kene. Lah. Malah nesu. nyapa to kok iso kowe iki kekel. Lah jare lagumu iki. Lah pero ya bener to lagune Tali Kotang. Lah iya to. Lah kuwi mau apa mbok kira goni? Kowe ora sembrono lho. Iki paling ora lak wujud tali katresnanmu nek nukokke mbiyen. Lah iya. Wong dibalekke kok Tak malah balekne kok nesu ki piye? Kudune mok simpen, mok kom, banyune mok ombe, ngono. kaya cem-ceman to kuwi kok iso. Ya nggih tombo kangen kaya. Ayo jajal. Tak tak. Hei. Nyaron. Dosa kok. Sing bagus selamat malam Manuhara. Selamat malam. Dalu menika mboten kesupen to sowan Pak Nardi malih. Koyo ngene iki kok. Biyen rak melu to Manuhara zaman. Kok gua ki piye to? Beni Ngawur. Pingkel ayo aku pikir lagi ngomong mendem-mendem. ben didukonke. Pakai taji poe. Rumah saku. Mas, aku tulung kotangku, Mas. Wong wedok kaya ngono. Ora usah gawe malah Kotangku. ora usah gawe malah HP. Oh ya lanang kok nggih kotang. Lah. Mas aku kok ya. Iki wujud syukur saka Pak Nardi Ganong.
dalam rangka ya kuwi berhasil membeli tanah ini cah bagus. Alhamdulillah. Lah awake dhewe diaturi Nggih. tindak rene sowan atur panglipur sak bisa-bisane. Mugi-mugi manfaat Mas. Loh iya no. Nggih, Intine manfaat ngoten. bisa memberi lapangan kerja. Wayangan ora mung bengi iki sesuk bengi ya wayangan. Alhamdulillah. Mas Cahyo Kuntadi. Benceng nggih. Heeh. Janipun kula Mas niku lak ditimbali bapak 2 hari to Mas. Heeh. Gandeng benjing kula nggih wonten Jiban. Heeh. Kula benjing dalu menika Mas Cahyo Kuntadi. Heeh. Kaderekaken jangkepipun bintang tamu utawa dagelan Mas Gareng Tralala. Oh Mas Gareng anu palur. Alur kalian genduk Proborini. Oh iya. Mas. Oh, karek Mas Semarang, Mas Semarang. Gareng Semarang. Semarang. Mas. Padi kan. Tralala terus ngebel Semarang ngoten. Mas, kita sik Mas. Kowe iki ya bosok kok ya rumah aku. Kleru kok ragu. Pak De Marbagyo. Pak De Ya Semarang. Mas Mas. Marbagyo Dalam, Semarang. Iya, Dul. Mas. Dalam. Dongakno aku ndang meteng ya, Mas. Enggak lah. Meteng kok anak-anak cindil tikus. Dungane peteng mundang blenduk. Kuwi ora peteng tapi tumor. Amin aja bayi. Ya dongakno aku ki sebagai wanita ki umurku 29 to, Mas. Sampai saiki aku ki ora meteng lho, Mas. Layakne rupamu koyo welut. Kowe yen durung meteng melu kawin suntik wae. Kan nek suntik mantri kewan kene melu. Berarti nek kawin suntik ki kawine disuntik ngono, Mas. Disuntik ben Terus, meteng. nah, ngono. Gak sing gedhi punukmu. Aku kawinen, Mas. Lho ora Mas njaluk rabi. Kawin suntik kuwi lho. Oh iya apik-apik jajal. Aku kawinen, Mas. Iya ya. Oh, iya berarti aku lakune. Ya. Apa? Pelok 6 mah. Mboke. Nem. Ya jajal. Hamboke Iki dadi mbok ta? Nggih. Lah ya jane ki weruh bengi pra, bengak-bengok. Mak bar ngombe kontul apa piye? Iya. Teko-teko dolan nek bengi-bengi bengak-bengok. Nyapa to jane? Aku jaluk Njaluk apa? Laras Pak. dikawinke. Pak. Sik. Pak Sik, Nduk. Ben ketok anu tenan lho. Kuwi kotangku rung teko kene, Mas. Bro. Ditinggal sik. Mas aku. Wis sesuk dijoli. Karaoke apa? Kalah. Karo sapa? Nah, ngono. Alah, telele. Le. Mbak, Pakmu. Piye mbakmu? Anakmu kae lho teko-teko njaluk kawin kae lho. Ngawur bapake pengen kawin kok kowe sik. So, Bapake malah urung ya. nikah lho, Pak. Le, Dalem, Pak. apa wis lulus lehmu sekolah? Kula sampun semester 7, Pak. Niki pun skripsi. Niki insyaallah skripsi ndang kula barne, mengke bar lulus kuliah kula ndang rabi, Pak. Aja rabi sik yen urung cekel gawean. Kowe ngopeni anake wong. Kowe yen duwe tresno mbok tembung karo wong tuane, njur mbok jaluk, mbok dadekke bojo. Yen nganti kowe ora iso ngowehi kaya pendah lara apa bojomu sing bendina ndampingi awakmu? Kowe kok nek nganti rabi, Nah, iya. kowe dadi bojone, ora iso golek dhuwit, ora iso nyukupi. Prayo bojomu lara ati. Nah, Terus lara gelo. ati, Mas, lara. Terus lunga. Terus kowe goleki ora temu ning dinggon-gon, Nah. ora ana. Nah. Goleki nggone wong tuwa. Nah. Terus kepiye? Lah, Nek kowe ora tresno, Lah. titipno ning bali desa. Ndek kita titip balik desa malah dipek kami tuwa, Pak. Mbok, diomongi anak iki. walah pakmu aku wis kesel ngomongi cah kuwi aku. Kowe mbiyen tak omongi to, nek Piye? meteng kuwi ngidam aja angel-angel. Lah aku nyidam terwelu kok. Layakne bocah iki nek omong kuping obah. Aku jan kok le sampean iki lho. Sampean iki lagi bar sunat urung garing kok wis njaluk rabi. Wis garing mbok iki tak PP 3 dina. Kuwi lho pakmu nek diomongi ngono kuwi lha anakmu kuwi lho. Piye? Jarene wis dipepek kuwi lho. Kowe maneni mbokmu. Kuwi lho pakmu. Iki ibumu sing ngandut Sing ngandut kowe 10 dina 10 wengi. Lah kuwi lho. Metengmu biyen rekoso. Ibumu Rekoso. meteng kowe nalika Nah. tak
gotong ning gone UGD aku ora ngerti Aku ngeden kowe kuwi setahun, Le. Ngeden kowe kuwi setahun. nganti bibumu buka 18 rong metu kowe Ujane ruko ya, Pak. kok iso omong ngono Nek diomongi mantu iki mbok yo Sing sing gak mbok manut to, aku Le. pengen rabi, Mbok. Rapi karo sapa? Njalukmu sapa? Sing penting ana nyawani. Lho, aku sebagai mbok, aku wis tak susoni, wis tak lairne. Saiki nek anakmu koyo ngene aku wis gak saguh aku. kowe nek umpama gak saguh terus piye seorang ibu pengabdiannya tetap menjadi babu cilik gedheke gede minterke pinter ya sik ngrabekke iki anak polah bapak ibu kudu keprada Lah sekolah wae urung lulus kok wis njaluk rapi iki lho, urung iso moyakne wong tuwa, urung iso njunjung derajate wong tuwa kok wis njaluk kawin iki lho. jajal tambah ngono kudu mbok jajal sik Apa? aku calone kluthukmu kaya mak klibat-libatne ya wis temu lho jane Endi? sik urung petuk wis engko ben teko sik jajah kok lak temu jodohmu wis tak siapne Nah, kuwi lho Le. Kowe kudu berbangga diri. Nggih, Mas Gareng. Nah, Kowe golekne jodoh. Nah, Mbah terus Luwun. beleno aduh simba ya Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis kepeto. Aku simbok ora bisa turu. Awak pengen pengen ketemu. rodok-rodok dok suara lanang. Kuwi kok tenggorokanmu sigar kok. rodok cincingke rock and roll Ngono. prak tuh nah aja dudu Sing ditekok ning mburi parakne ning Lanang arep. Mas los. aja dudu wah Ya lanang bener. malah kaya kipre persik awakmu Enake rangkepane ya iki ya Mas. Wis ora apa-apa. Iki sarwa pantes kok Manohara iki malah. nggih ijo malah jerone kaya madu mangsa Ora kuwi jerone jadah kok. Iki jerone roti rasa abon Mas. Nek gak percaya dilan abon lak curut-curut. Iki gano. nah menawa wonten Nah. renaning penggalih panjenengan Nggih. Gus nek Apa? wonten wedal bapake diaturi tindak wonten pakliran panjenengan Gus Bapak Nardi ta? Nggih. Oh nggih sik. Wonten Pak Nardi wonten. wonten Wonten. Kene diaturi minggah ana ing sasana pagelaran nek wonten Pak Nardi, Nggih. Pak Nardi. monggo Pak Wonten Mas. Kita aturke kagem Jaya Mulya juga sukses selalu. Pak Nardi. Kersanipun sineksenan kalau Ah. malam hari ini beliaunya Tasakuran. kagungan tasakuran. Wah, penjane iki hobine iki nanggap wayang kok tenan. Alhamdulillah, masyaallah. Aku ki tapi teater itu luntok ndak tak